Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali denganku di channel YouTube Keluarga Mas Goblok pemirsa. Aku arep mangan jebul sini yo. Glereng pemirsa. Nek bahasane nang kene ulap. Bahasane wong Jepun iki bare nek bahasane wong Jepun iki ulap. Paling jebul sini. Cuma kok glereng aku ngono. Nah, di iki aku nyeget bakul iki wis kawanan. Biasanya iki bakul gerabati atau bakul sayur keliling itu biasanya mendek nang pasar kulaan apa lah iki mang aku golek jagung. Kepethuk sego jagung. Iki mang yo tak ceritane iki sambel endhog pemirsa. Sambel endhog sego jagungnya loro kuwi 8.000. Bisa. Nah, kita spilno sambal ndok iki piye sih? Penasaran. Oh, ndoke loro niki lho pemirsa, sambal ndok baladong niki lho. Ndoke loro, Mbak. Nek tak mung 5.000 kata. Berarti sego jagung 100 paling. Iki lho pemirsa ya lho ndok. Aku bingung tak gandungi apa nek nang Jepun iku. Bahkan tiap daerah iki ana keunikan. Nek nang Jepun iki mesti sego jagung niki mesti ana gandongane iwak pedo apa iwak asin iki seperti lombok ijo mesti sak set iku kadangku 3.000 sak set. Nek kene iki sego tok nek pengen ambek campur mbok tambah apa ya kudu pesen dhewe nek. Ngono ya ana sego jagung biasa, ya ana sego jagung sing asin. Aku kalau bisa gegeten aku tak gurak yo balik neh. Biar tak buka bisa sego jagung. Sego jagung. Aku kangen tenanan pemirsa sego jagung ki. Sego jagung ki wis ana 2 dino aku golek. Aku ki ora mudeng yo. Terus aku takut tombolku. Engko tak tukokno piye, Mbak? Tapi engko yo jam awan, rodok-rodok jam 09.00. Aduh, aku yo ngono. Lah, engko aku gak usah masak pemirsa. Dijungke tak masak nesep. Oh, ya pemirsa ini kita zamane mbahku almarhum yo. Mesti kan dodol pasar pemirsa. Wong senane ngaroni sego jagung prosesnya dawa pemirsa. Dawa. Aku cara mono sinau iki yo iso. Ibuku dhewe ra iso pemirsa. Mungkin maknis nek maknis. Ibuku gak iso ibuku pemirsa. Aku njeluk ibuku, aku ora iso. Prosesnya dawa jare. Kita sambel endhog pemirsa. Sambel tok ae ndoke lagi awang mandok ndoke awan ae kita kayak sambel. Wah, mantep. Ndoke loro, Mbak. Pakai tak anu sithik. Tak iku pemirsa. Tak ijek kok dikai kerupuk. Wis siji gampang. Bahan kuawan apa duwe ide dia Pak no ya pemirsa. Alah aku dhewean ning mbok wis sakmene wareg sego jagung gampang wareg pemirsa. Saiki kok sarapane sego jagung karo sambel endhog baladong. Aku pengen gula sego jagung tok rencana. Lah kok ono sambel endhog kok kita mantep. Oke guys. Kita iki 1.500 sego jagung murah lho bisa sak mengatur. Tak cek sik pemirsa yo. Halo pemirsa, menunya sederhana tapi ini kanggo aku yang mantap pemirsa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Ya pesapan gegek ngenteni goreng iwak asin lah. Kok rendang tak pangan. Kono enak empuk pemirsa.
Mantap. Wes jagung nyareti. Mantap pemirsa. Berburu nasi jagung. Aku tadi kedesuk mangan Bu Sandi glek kok. Tak enteni bakal urung lewat. Mantep. Iki njaluk main, kan ndak dolen jagung main. Apanya kayak mancing main ngontan sik aku. Mantep. Ya aku untuk segala asin bisa. Punya opsi asin. Berburu nasi jagung. Dari mana tak konten dah, aku jengku cucu yuk. Terus hampir sana aku punya pasar malah gak aku terus dolanan HP pas bahan yang kini. Mbak terus delok, ya dok. Kalau ini mbak tetap sego. Mbak nu kadang tetap sarapan, yang ayam sak terus tak rungokne kongguri biasanya. Ini dok emang tak cukup sidik pemirsa. Mantep kan? Ini berinya kayak mangan cimeng. Mantep. Sarapan nasi jagung guys. Aku gak masak bisa blendok, cucu tak masak sop. Kenapa tak cukup situ tak gimana dok ya? Putri kante aku misal. Enggak. Mau nur cari-cari 5.000, sambil ndok 5.000, terus ada jangan. Aku ki dhewean gak ribet misal seperti bojoku ngijini. Dino iki mah aku terus go jagung aku mbek ndok sambil ndok gak masak. Dan lah anak lanang. Aku sik ndek stok sayuran aku tak sopno aku. Oke. Nah aku sepenting izin ke bojoku ngizin nih. Tak kayak mangan meng. Lalu misalnya tak tukok nang pinggang. Mantap. Saya omeng. Kakak arah tuan sego jagung. Balon tempe. Ape kerupuk ayam. Tempe kawan.
nasi jagung. Karena tadi kan aku budal mbak titip sego nih anak melek yo tak ingetane, tapi aku titip sego yo gak kadang kalau lagi titip bubuk ning pasar nduk panam tak ingetane. Tak jauh gak gelem terus ndelok HP ku mang. Subuh ngelilir jaluk mam. Pokoke mam, jaluk mam. Tak goreng nondok. Segoku isih terus tak angkat ya mang. Turun neh pemirsa. Tak enak. Tak harus nasi ya. Terus aku tak menten. Biasanya esok itu tak kulit tak mek godhong terus tak uletno pindang biasanya. Jadi mah aku ngontan sik. Wis bar iki mang kontene berburu nasi jagung. Parah banget suwene pemirsa aku gak mangan sego jagung. Ya Allah tenan. Setahun nono tenan aku gak ngapusi. Sego jagung karena prosesnya lama kadang wong ki awang-awangan. Praktis tuku nang pasar 3.000 entuk 2 bungkus. Ya ono sego 2.000, 1.500 ya ono. Kuwi kangelane oleh masak dhewe iki gak sumbut. nek kanggo aku dhewe lho. Terus kan aku omah dhewe 24 jam gawean omah ambek 24 jam ngomong. Alah, tuku nang pasar dadi. Oke pemirsa, terima kasih nonton kontenku. Tetap semangat untuk hari ini, gimang hawane adem aku juga bres. Tetap semangat untuk hari ini. Terima kasih nonton Pak Julali, like, comment, sampai keluarga masuk ke Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.